Mula biyen iku kromo matur Imam Ghazali fekih niku jaman biyen dinggo golek donya. Imam Ghazali prihatin terus ngarang Ihya gawe bab ulama udunya ulamaul akhirah. Tingali ya teng Ihya Ulumuddin. Sebab napa ana bab niku? Goro-goro Imam Ghazali prihatin fekih dinggo golek donya. Lah sakniki kan boten malahan. Ilmune tarekah mau iso dadi golek donya. Pak ya. Ilmune tarekah. Apa meneh bungsu sing ora-ora. Mula kadang-kadang ku ya Allah, Masya Allah. Mula awak kita niki slamet kulino ojo kulino nampa-nampa. Mula ta eling-eling. Lho nek mantuk-mantuk gampang, mantuk-mantuk ta. Ojo kulino nampa-nampa. Lho ngono. Masya Allah. Sumak wong ku piye ya? Aku ku dik mau esuk bakdo pengawasan teng Juwono bar subuh niku lewat teng Kaliori. Tah, mboten Kaliori napa Batangan napa menurut penerbang. Lho ana gambar caleg. Niku diwalik sirahe ning isor sikile ning dhuwur. Lho ngono iku gak kebangetan sih gak cocok ini. Niku wong gak cocok karo wonge. Lho kok kober-kobere Malik niku lho. Lho kok kober? Niku anggih kangelan nglitek. Maku ngelim lho kok kober. Masya Allah, akhir zaman. Akhir zaman wis meh kiamat. Mbok sida pemilu ora kok. Wis meh kiamat kok. Soale wis meh nopo kiamat. Masya Allah. Dadi ulama balik wae dadi ulama awak dhewe kudu duwe muruah. Kehilangan muruah gitu nih. Terus terang mawon. Ulama kehilangan muruah. Kehormatan, harga diri, kehilangan kuata. Wong riyin niku Masya Allah, kula menangi kiai-kiai sepuh-sepuh biyen, Masya Allah. Lagi ndelok wajahe mon sungkan gitu. Napa sungkan? Saniki boten. Boten sungkan-sunganan. Imam Junet, Pak cerita Imam Junet, wonten kitab namanipun kitab Sayyidut Ta'ifah Al-Junaid setunggal jilid. Kitab Sayyidut Ta'ifah Al-Junaid setunggal jilid khusus Imam Junaid. Imam Junaid nate kepethuk iblis ning pasar. Udo. Iblis udo ambek mangan roti. Udo ning pasar. Mangan roti cuwil-cuwil ngoten. Diparani karo Imam Junaid. Kowe kok ora duwe isin to iblis. Ning pasar udo mangan roti. Aku wis gak isin-isin, wong sing tak sungkani gak ono kok. Biyen ngono, wake wong sak sungkani, aku kelambenan. Lah saiki sing tak sungkani wis do kapundhut. Mula aku udol rapi iki yang ora sing tak sungkani. Ini iku jaman Imam Junaid wis udol. Lha opone saiki? Iblis wong malah gak. Niki delok dengan kitabe. Kitabe Imam Junaid, Al-Imam Junaid, Sayyidut Ta'ifah Al-Junaid. Niku Imam Junaid iblis wis gak sungkan kali kiai-kiai ulama irani Imam Junaid. Bayang non apa nek kepethuk kita. Apa gak malah ngubling bareng iblis iki. Niku jaman Imam Junaid niku sorry saestu kitabipun. Kitab Imam Junaid. Masyaallah. Mula kabehan kula mugi-mugi barokah. Husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dhalimin. Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Subhanaka allahumma la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.